Jangan lupa like, comment, and subscribe channel Pro TV Budaya. Muah. Warunge dibuka ya ditoto sendok cangkire panas kabul-kabul nyambleng tenang wedang rondene Batang remang-remang manis-manis pelayane sender lenga potro nang serora bisa nggawa samane bakule gawe bingung atiku lirikane duadu jalari meriang awaku iki piye iki piye iki piye iki piye sender lenga potro sing dipikir kok ora rumangsa Kota cendok cangkire panas kabul-kabul nyambleng tenan wedang rondene batang remang-remang manis-manis pelayane sender lenga potro ngeser ora bisa nggawa samane bakule gawe bingung atiku lirikane duadu jalari meriang awaku iki piye iki piye iki piye ala iki piye sender lenga potro sing diaksir kok ora rumangsa samane bakule gawe bingung atiku liriane duh jalari meriang awaku iki piye iki piye iki piye iki piye sender lenga potro sing dipikir kok ora rumangsa nang jero ben Des metu ora ta Des lep nggih Mbah piro kae konsone sing piro 8 wih rombongan nondi jane Kompon Kliwon. oh kira rombongan jaro warunge dibuka ya ditoto cendok cangkire panas kabul-kabul nyampleng tenan wedang rondene batang remang-remang manis-manis pelayane senden lenga potro ngeser ora
bisa nggawa Esamane bakule gawe bingung hatiku lirikane duadu jalari mriyang awakku iki piye ora piye sendelo ngopotro ngeser ora iso warunge dibuka empyak ditata cendok cangkire batang-batang rembang-rembang nyampleng tenan wetang rondene batang rembang-rembang manis mane balayane sendelo ngopotro ngeser ora iso digawa esemane bakule gawe bingung hatiku lirikane adoh jalari mriyang awakku iki piye ora piye sendelo ngopotro ngeser ora iso digawa ora apa-apa sing kari ora apa-apa mlaku garep mlaku teko mlaku biasa apa to aja merto kene cedak kelep ki jane kuwi gedawan gegeden bulu mata iki dadi kesuwen lem mlaku asline kok iki kepala sukune salam sih Andes. Sini dong. Kowe rene ya. Aku mosok kono omongan dhewe. Wah, Iki Pak. Sampai nak milih ngomong. Des. Tenan. Kae diabani sempritane dunekake. Iya. Ayo toto. Muni tenan. Ayo. Muni tenan. Weh, Toto. muni tenan. Piye? Sing dawa. Merongos Pak, merongos. Sing dawa. Ora iso dawa untune cendhek Pak. Jajal. Toto. Persis kaya peluit. Kok belek-benyek Pak. Belek. Diamput nih belek i. Des. Apa? Iki dalam rangka apa, Des? Ora. Oh, nganu pernikahan ta, Bos? Iya, pernikahan. Pernikahan muga-muga ya diparingi sakinah mawadah maromah ya. Iya. Yo, aja Iya. kaya iki. Kepiye? Cintane model apa iku? Apa? Kepiye? Cintane kowe iki karo bojomu model wifi karo hotspot. Nek cedak nyambung, nek adoh pedot. Alah. Kepedot ya luweh kipas-kipas Yo. cari angin pacar lepas cari yang lain. Masuk. Acara apa mau? Acara apa kowe? Iya toh. Des. Ayo. Ayo. Kowe kono, aku kene. Ya. Wong kene tim rongos kono ora pas. Iya. Aku toh ya. Ora mandi. Piye iki? Nek ya ora mandi. Piye iki, Des? Apa? Acara nanti nganten. Pundi ngantene? Nggih. Oh. Mas, nggih salam marin. Lah mboten sarepot-repot kok mboten belas niku. Ora mengko. Iki. Mengko, Des. Mbak, lah ya Allah. Alus ra ono apa-apane. Piye? Ra ono pisan. Mbak, tak dongake muga-muga dadi keluarga Amin. sakinah mawaddah warahmah. Enggal diberi momongan Mbak ya. Apa tak arti nikah? Niki niatkahke barokah. Ya, Lah, yang aku ngono tak ta. salim karo ngantene. Nganteng alam ya wis kono. Halo. Apa ulang Des. Nah. Kowe salim kresek-kresek kaya Citra Mandiri. Lah ya endi wong aku alus blas kok. Oh iya. Ora ono pisan. Apa nikahmu iki Nikah ki
niate tangane barokah mau wae to. Iya. Lanjutan. Apa? Nikah apa kuwi? Nikah ya menikah mau kuwi kok ya. Oh iya. Sik. Yo, Tak delok piyantune, Mbak, ngadeg Mbak, kalih masing ngadeg dilut. Nah, men padha pirsa. Liyane duduk. Crot, mudhun. Nah, sah ayo. Oh, diatur ta. Kowe ngadeg wasine dhewe. Dodok. Pak, wis tuwae ngeyel kok dodok. Dodok, wis tuwae budheg barange. Dodok. Dodok. Lah iki ngadeg lah iki lho. Didongake sareng-sareng muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah nggih. Amin. Lah nika, ampun sah gemeter. Monggo iso ditutupi muka mawon nikune. Nggih kosek. Des. Iki mau ngantene wis ngaji. Wis ngaji. Apa manane ngaji? Gajal. Jengat siji. Kepi. Aku kok delok pengantin anyar ini kok deloke semeringah. Tak deloke sing ditutupi mesti gersiji. Ngono iki napa? Ayo. Apa? Hah? Apa nih? Ayo nek buka iso wiu. Lah iya ta. Domonge ya. Yo, Nan. Lah, ya wis. Ya, di- Saiki dirodat sik, Bos. Kok kowe kedungake engko wae. Heeh. Durung panas aku. Urung Pak. Aku Ya, wis. nyempret malah mumpi aku nyempret ngono wonge bubar kok. Sik nang panganmu tetep e. Kowe ngadeg. Yuk, saiki dirotasi bola. Berdiri yuk. Kamera ada di sini. Heeh. Kita lambaikan tangan, keluarkan giginya. Heeh. Copot. Meneng tak pimpine. Ayo, hei. Mbok kolok-koloke marepe rono kamera ning kono kok. Ayo, untune ketok. Yo dibalik iki dilakoke wae. Wes. Iki, lah, lah, Ayo, lah. marep Yo, rene Des. lek. Dibalik. Ayo, marep rene. Ngomong kamera ning kene kok. Men. Ayo. Kita tak tes pancene sing tuwa iki kok. Ayo gajale apa? Iki odo pindah buri Ayo. ki lho. Des, pindah buri ki lho, Don. Apa? Pindah Pak, ngene. ketul Lah iya. Ayo wis kene pindah arep. Lah kene. Kuapan ra iso tuwa-tuwa iki. Dekat mau gak ya. Ya. Lagune biasane apa, Bos? Ya. Ayo bro konco. Oh, wis tuwa ya rasa utang-atung. Lah iya gajal. Dites. Tak tes ya. Ayo bro konco. Ngawarono. Ya. Kepiye lek? Angel tuwae neno. Des. Apa? Wong iki wis garek nganune. Aja dipepongor. Ayo. Ngitung Saiki dino. sapa dipimpin ngarep yuk marep rono wong kamerane kene kabeh kita lambaikan tangan di kawan-kawan yuk. Ndang ayo. Yuk. Apal? Ayo Bos. Ayo prakanca ngawaruhono rukune Islam ya iku 5 sadada loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 poso ana ing wulan Ramadan ping 5 kaji kaping 5 kaji lamun kuwasa ayo prakanca ngawaruhono rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa
Ora edan itu, Des. Des. Hei, kowe iki kelolo denbal apa kowe? Kowe kelolo denbal apa? Olah iki kok omah mrongos e. Jajal. Sik. Papat. Papat. Sik. Cepat tuntune lho. Ya aku mau. Aku cepat tuntune, Cuk. Yalah, ya. Jan kaya pemain tinju e. Sik, Cuk. Aku wegah kon kresiki untumu kowe. Untumu nayeng e. Wah, Ngomong, bajigur. jangan ngait nanya mak aku ngenyong. Ya, Rafa. Nah, Jadi je. wah, nek iki kuning-kuning tenan iki ra tau sikatan iki. Pejan ning kraket ning untu e. Nih, jangan Oh iya lemki. Wis rocat wis, saiki marwana mlaku ya, Bos. Wis aneh jare. Ah, cemok wis jange lek. Untuku sakit. Ayo. Marwana. Lagune apa? Kita pemuda jare. Mas. Ayo, tata kabeh. Ayo, wis ngono kuapok ben mumet wong tua-tua e. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Karena sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Kan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Ngopo do pindah gini kabeh? Kapok bonyok we kapok. Des. Iki ora. Tak kandhani. Iki dadep Kirono do gombyar kabeh. Untumu wis pindah. Oh, Pindah. Babat. Des, ayo. Mike digo. Semut saron wong tuwa e. Ora, kano ana saron siji ora. Jajal saron Muteng dhewe. Alah, wangkeme ngomong iso. Ayo, Bos. Arang iki wis lagune wis pindho. Saiki ngarep rono. Ya, dihubungke lagune. Ayo. Ya. Lagu-lagu to, Bos? Ora. Yo. Iya to? Ora. Yo. Ora. Yo lagu yo. Lagu to. Oke ya? Oke, Ya, ya. aku ora kowe sing lagu ya. Ada ya. Oleh yuk. Wes, when and human go can bahasa Inggris. Kowe ke lanang. Bahasa Inggris.
Ayo. Supitan mau. Kok supitan biahmu ya. Selamat apa ora? Selamat. Ya ora gutili yo. Gutili. Wah, njok ora gutili yo. Guti lato. Ya, yo sik. Wong tuwa grayai. Rong sik. Yuk. Nganu ta iki. Foto. Ayo. Cik Rok. Ya, lagu. Sepi rasane waktu mbiyen mucal dhewe. Apa sih muncul? Langut terus eling kancane. Zaman semono ya Ora. ki wong tua kurang ajar ngono. Ora. Ah iya. Aku dan ya Allah ndek Aku kanca. request wae. Apa? Request rasa lunga. Setetu. Setetu kok ngopo meneh. Ah, prek, aku wis cangkem kok dilotheki Freemason barang. Wis, Weh, Brek. lho tak iya nyo, apa? nyekel mic dek. Lho tak iya apa? Ki lho, Des. Kena ge tambah bempermu kuwi, Des. Weh, Des. Lho tak iya apa? Lho tak iya apa? Ora remason kuwi, Des. Kowe isih nesu. Isih nesu ora? Pusik. Roti meneh. Kowe ki kok mau urung mangan po? Lah ya Allah untu. Ya Allah untu meneh. Des. Piye kuwi? Wes piye putih? Wes Putih. iki si arek nyanyi apa ora? Duh. Si arek nyanyi apa ora? Si arek nyanyi apa ora? Yo. Iki sing ulang tahun iki Anda sama-sama tahun gere. Zaman semono. Oh alah. Kowe ki ora iya, ala katir-tir. Tir. Piye irungnya menari-nari. Des. Hei, Ora. Weh, iki binatang tamu kok dipolo wae to? di bintang tamu Yo binatang. yo. Woi. Kerek goreng. Yo. Yo jalan-jalan. Jo. Madep rono. Opo wis ora kelingan sumpah janji mumpung marang aku sinang selintang rembulan jarine tresna momong kanggo aku Wis nganti telung ketika nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe madha taline asmara tresnamu kang tulus
suci Rambo Joko malam beblenjani Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu Nadyan apa jroning ati nanging aku ra bisa ngoncati Lilo atiku wis lilo Ajan batin ku keloro-loro Nanging aku ragu Mergo atiku wis kebacut tresno Ora nyana ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci Rambo Joko malah komplain jani Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu Najan patra ning ati nanging aku ra bisa gondeli lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku wis kebacut tresno Iki lho. Kepesing jare mau ngomong karo aku ki. Lep. Terus ki lep. Iya Andes nanti. Kepesing. Wis sing Hmm, mlebu. mlebu. Oh alah. Des. Wan, Yoi. desik ngono ae sile dedal. Terus yo. Apa iki? Ambu. Lagune Melek lep, iki melek, Bang. iki wis melek aku. Mak Andes wah mah mlebu. Full mentok berarti iki. Wis. Yo, ada depan. Ada belum? Kowe wak teprak-teprok wae ya. Yo. Maaf ya Kak. Apa iki? Oi, Wis Des, wis cewek. yo. Pak Bapak. Delengan mainku aja padha guyu ha. Aja padha guyu. Aku iki main ora lucu. Angis-sini, angis-sini munda ketok untumu. Ha hore. Busibu. Delengan mainku nganggo montolan kaya susure ibu abang menger-menger kaya livene mbokmu lagu pencik kaya singgah buyutmu hore. Pengar irungku terpengarkan toh. Oke, apa
Jogo-jogo des, ayat kursi des. Yo pogi saudara kelep, saudara-saudara. Langsung opo? Apa lagu niki? Oh meneh. Oh ya. Pak Bapak, delengen mainku, ojo padha guyu. Ojo padha guyu. Aku iki main ora lucu. Angis sini, mundak ketok untumu. Hore. Busibu. Delengen mainku, nganggo montolan kaya susure ibu. Abang menger-menger kaya livene mbokmu. Lagu pencik, lagu pencik, lagu pencik, lagu pencik, lagu pencik, kaya simbah buyutmu. Hore. Haji. Metu duite. Nyanyi, mar pano? Tak lakok ke. Oh, sak gini. Mar pano, yuk. Yo. Lagunya apa? Sak saya. Ya. Iya. Katir-tir. Ayo. Katir dulu. Ucu, ya. Gebet ngono. Ya. Ati durung lilo. Kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang ase dil bekas ana ning ati nanging dudu aku sing duweni ral wis cangkeme enak kok sing seru ayo Wis cukup lalekno timbang apa iki kasunyatan sing tak tampa ala katir icik mah katir barang ya wis langsung ya tung tak ya tenan ya dung tak kepiye ayo kowe selak upile metu meneh iki iya ora gampang nampa asik malah dangdutan lek hop dudak tak kono malah saya cetok ora gampang ora kaya malah kaya ora malah kalau disentik lah iya ya yo dudak tak kono sih ya dung tak ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging nyoba tak lakoni nampa kasunyata ning tresno kowe sumanding wong liya Pengampuran dan aku yang ninggal ke seliramu nanging hatiku wis tutu tuwekmu kesintan sang krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku Durung lilo
manding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa Bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup laleno timbang atimu lara merga rasa tresno ra iso dipaksa Hatiku percaya yen kowe mesti bisa nglilakake aku sumanding wong liya ora gampang nampa lalakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging ngapa tak lakoni nampa kasunyata neng tresno kowe sumanding wong liya ngapuran aku yen ninggal ke sliramu nanging atiku wis dudu tuwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk katiku ati turung lila Tresno wis kependeming dewane gaga nanging sliramu ning gone ati tinggal ke prasane iki Tresno wis tumpuk gunung karo terus nanging sliramu ninggal ke janji megane tresno marang sliramu ayu tega pancen diancuk aku sing duweni wis cukup laleno timbang atimu lara warga rasa tresno ra iso dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglaleke aku sumanding wong liya aku lan kowe tuntak tuntung kepisake tresno Nak sing des. Pripun? Kata-katane mau munine piye mau? Hah? Ora patek cetha soalnya. ora tenan Oh, ora krungu. tresno ku wis kanggo sliramu wis paten ning ati ning sliramu ninggalke janji kowe merono lunga tinggal pamit ratamu pamit pisan pancen dancukane aku yang ngono lah piye kata-kata Ora, piye Mas Yen. Piye? Jebulane nek wong rongos ya pinter, Jo. apa yuk teman-teman para pamiyar sedoyonipun nugi monggo lanjutaken lanjutanipun dados monggo dikasihipun tumpang-tumpang berikutnya tentunya dikasih tumpang hadirnya yuk bersama teman kita semuanya dikasih tumpang berikutnya asal le yuk semoga cekidot ayo Ala Kadir. opo gladir Iya, Bu. bro Aku, Des, aku kabotan tak copot ya. Tan lekong tak jak liya hukutan sukun sauke saukahun nahola ang singsong sona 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 wis Marep Rono. Des Pak Brono rasa gagu Biji cangkop beta uwa uwe tahu tempe ora enak
lambene ana bulu-bulune to. Tanyo tong tali-tali mongso tuan minta kerja kerjanya jahe jagung esek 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 Masa bener. Semangat wis tuwa e. Esek-esek kok semangat tenan nih. Yo, esek Pak Monol. Pak Monol megal megol Pak Monol pancen wis tuwa Pak Monol megal megol Pak Monol pancen wis tuwa mulane para pamirsa ampun ngantos sami kelo mulane para pamirsa ampun ngantos sami kelo Pak Monol dadi kesenian nyiarake agama Islam. Pak Monol duwe kesenian nyiarake agama Islam. Mulane para pamirsa luwe becik padha elingo. Mulane para pamirsa luwe becik padha ulama. Mula para pamresa sampun ngantos samilena. Mula para pamresa sampun ngantos samilena. Anggenipun nindakaken rukun Islami kang lima. Anggenipun nindakaken rukun Islam ingkang lima. Rukun Islam ingkang lima iku kang luwih utama. Rukun Islam ingkang lima kang luwih utama. Sahadat salat zakat poso kaji lamun puasa. Sahadat salat zakat poso kaji lamun puasa. Monol megal megal Pak Monol pancen wis tuwa Pak Monol megal megal Pak Monol pancen wis tuwa mulane para pamirsa ampun ngantos sami kelo mulane para pamirsa ampun ngantos sami kelo. Entek akeh dong nyanyi iki. Kunci nak. Mboten enten bisane nggih. Ora salto, Des. Des. Salto jajalan. Slompret, slompret, kempul ngungkung, kandang rial, katipung kimbal, unang loro salendro, slompret belok, jaran kepang nyongklang meraing idul, macan mangap, megap, megap, hujan kandong kalian reok, is nyoto, kageman reok pranyoto, dadi gumbira tawang mangu kutone gunung lawu kebekan pariwisata
mudi ngasasandya gawe kadang mo ngomba-ngomba tumaka krojokan sewu jejel riya tanpa kelumaku awe cinawe karo mesem guyu gamping camping awang mangu indah mas aja di poyoki mas aja di poroi dalu di esemi tinggal lagumu kudu ngerti cara aja ditinggal kadipaten ketim Ingko keri ing jaman mbok yo sing eling bab apa iku budaya pancen bener kandamu oh enjing bidal gumuro pandhe beri gong maguru gongso oh grabya watak gading kabeh ya rasa swaranipun lir omyae samudra rop enjing bidal gumuro bende beri gong maguru gongso oh pinarunging grabya watak gading kabeh ya rasa swaranipun lir omyaing samudra rop bata rupa budal wadya gumuro gumrekang kirang-kirang juga tandang cumangka gagah gumreka liru pernah wasamekto siyoko makaryo hangangkat kersaning praja murih Kartoharjo Bata rupa budal wadya gumuro rumakang kirang-kirang juga tandang cumangka gagah gumbrega liru purana wasamekto siyoko Yoma karyo hangangkat kersaning praja murih Kartoharjo tir ala katir Selamat ulang tahun kami ucapkan Selamat panjang umur kita kan doakan Selamat sejahtera sehat sentosa Selamat panjang umur dan bahagia Yo wae yo wae yo wae yo wae yo wae alakat yo wae alakat yo wae yo wae yo wae
siapmu Des? Ayo wae, yo wae. Des, tandani. Aku kesok gawe guyu wong ning aku weruh kowe kok mah guyu lho. Lep, nyanyi lep, yo. Panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya. Sekarang juga, Betul. sekarang juga, sekarang juga. Tiup lilinnya. Oh, tiup. Potong. Oh Dewi. Tenang nu. Piye? Tenang. Sing ulang tahun sapa jane to? Lep. Iki kok ndelalah ngantene pas ulang tahun. Wis, iki mau sing do kesurupane meng acting. Nah, ngono ya. Heeh, karo cepake roti ngono to. Pesone ndi pesone? Pesone iki ana Des, ana roti ulang tahun ki lho. Mas nganten men disuapin karo Mbak nganten. Mas nganten iki lho sing ulang tahun. Iya. Oh alah iki sing ulang tahun ngantene. Ya wis ngantenan ulang tahun, mengko mesti juk. Heeh. Yo apa Lep? Membentuk. Happy birthday to you. Sing ulang tahun. Happy birthday to you. Happy birthday. Oh, lagoni ulang tahun. Oh, ulang tahun. Lagoni potong kue. Ayo, Matt. Potong kue. Potong lehernya. Lehernya apa? Oh, pohon. Potong manuknya sekarang. Potong kuenya sekarang juga. Potong kuenya sekarang juga. Sekarang semono kuwi kok. Juga sekarang juga. Kuwi ra doyan roti, Lep. Doyane wadahe kuwi. Yo, ki anune. Andes doyane wadahe Andes. Iya didongake sik le ulang tahun Des nganteni mau. Sapa sing mau? Iya sing mau wis ndongake nganten saiki ndongake le Nggih. umure. Muga-muga tambah rezekine sehat selalu. Amin. Ya karangke wis waktune karang dewek ngono yo. Iya. Pancine kula tak jilitan juk sampun. Diwaca Des, tulisannya diwaca Des. Nggih. Iki- EBD. Wis salah angel wis. EBD tuyut. Nah, The motret apa? wis moncrot-moncrot The yo karepmu. suamiku. Wedian suamiku. I love you. Guntur. Oke. Buat gua, pacar gua dan temen gua I love you. Telek. Ya, saiki aku ya. Ya. Ayo. Ora ngono. Seneng aku nek iki apa? Iya. Wis Ya gerak koprol ora? Yuk. Oh. Sego. Sikro nayaka angayai karya pakaryan ning praja kumregut sengkut
Cancut tali wondo manunggal setya. Dempya tinana Sri suarane gumuruh katon rebut nyarso ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya sikra nayaka ngayahi karya pakaryaning praja kumregut sengkut Cancut tali wondo manunggal setya. Dempya tinana Sri suarane gumuruh katon ngebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya sikra nayaka ngayahi karya pakaryaning praja kumregut sengkut Cancut tali wondo manunggal setya. Dempya tinana Sri suarane gumuruh katon rebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya sikra nayaka ngayahi karya pakaryaning praja kumregut sengkut Cancut tali wondo manunggal setya. Dempya tinana Sri suarane gumuruh katon rebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya sikra nayaka ngayahi karya pakaryaning praja kumregut sengkut Cancut tali wondo manunggal setya. Dempya tinana Sri suarane gumuruh katon rebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya Sikro nayaka ngayahi karya pakaryane praja kumregut sengkut Cancut tali wondo manunggal setya. Dempya tinana Sri suarane gemuruh tansah ngestu ngarsa ngestu padha rawuhnya sanyata sajuru-juru ngayahi karya Kakang, aku ame salto kakang. Sikro nayaka ngayahi karya pakaryaning praja kumregut sengkut Cancut tali wondo manunggal setya. Dempya tinana Sri suarane gumuruh ngestu ngarsa ngestu padha rawuhnya sanyata sajuru-juru ngayahi karya sikra nayaka ngayahi karya pakaryaning praja kumregut sengkut Cancut tali wondo manunggal setya. Dempya tinana Sri suarane gumuruh katon rebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya enjing bidal kuburan tambalen jadah Des Sembret. Itu, makwek jajal tili. koper Ya, anak kegojekan ya wis, ulang tahun ya wis, dongake ya wis. Halus ya. Alhamdulillah lah 10.000 kene. Anu mak idol mau ya. Ya, kok salto 10.000. Bodol.
Iyalah anake lek rute ngono-ngono. Ora kuwi maksude titip kon nukokke sosis ning ngarep lho kuwi lho, Des. Aku Ora tekor kuwai. pindho e. Iya. Dolanange bodol kon nuka eneh 15.000. Ayo sedekah. Nggih, nyuwun pangapunten Beh Waule atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kaya kethek. Nah, nyuwun pangapunten. Oke, baik. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentunya masih ada bab berikutnya ya semoga. Salto ping 10 meneh. Salto sik. Yo. 1, 2, 3. Yo. 10. Wes. Wis arep lebu. Yo. 1. 10. Sik, nyong iso ora Des? Nyong iso ora Des? Jibukaten kula mugi Bapak Butasan modolan saking kadang sedih setia riba.